muncul rasa kang suci nadyan sira norakun nanging ibu bos krasa yang mantu tari Romo Janaka Rama Kumang mulat wayah katan siwa
dodo angger putraku wong sikit sira tan katuko dulu putra Anakku nggih Janaka. Putuku bocah bagus sira linairake ing purnaning Baratayuda mula sineksen jagat saisine sira ndak cundhuki pusaka asma Raden Parikesit ya Raden Paripurna. Wiwit kala wau ngantos kalem kehan menika. Ayah patuku
setunggal kewala malah sak sampunipun pinaringan ketemu malah tangisipun samsuya dodo kekecil menika kados pundi Bu Ratu parikes ojo pijer nangis mirem pangantikan ibu ndak bebinggu rasane ibu yo kok ngangen-ngangen temen cah tanpa sebab tanpa karana parikesit budi ngayang-ngayang nangis anjempling-jempling kamangka lamun nitik saka pasundulan nuju lamahan subuh sandang datang ana kang lara ujek utawa Yai Prabu. Aja mung gembretek wae iki, aja omong wae. Dan semburen supaya Jabang Bayi ora rewel nangis wae. Ora iki sing wis nuta Yai Prabu. wong menika nggih Kok bingung iki piye ora? awit parikesit menika tasih Jabang kados pundi kang badhe anek ora Alah, ento mangkono pun kakang bakal paliudan karo Jabang Bayi. Jabang Bayi, kang mijil saka eyang mantu mari. Eyang ujar, yen to kowe dadi gedhe, yen wis kepekaning dewasa, dadi wong pinunjul, bakal tak mung kowe nganti sak lawasing uripku. menika sura sanget dados mboten meneng Ora meneng. sangsaya sura to Ora meneng ya. Butuh punggir parikesit aku yang mujaroko aku saguh ngembang cindhe jroning sira durung bisa mlaku nganti tembe besok aku ora bakal selak ulo parikesit miremno eyang-eyang sababe opo dene tetangis ora menjuk nanging malah budi ngayang kir punto kir timbalan tengah kanjeng jeneng sira darbe ujar opo sulit keparmo pamun kalau semono nalika Poneyang lumebur ana ing palagan sajroning Prabu Baratayuda Poneyang katebut peparisaning musuh kami sinebut Cakra kaya wis puput jagating unta dewa satempat Poneyang prasaja sok sapa kang bisa mitulungi Poneyang besok bakal eyang paringi kanugrahan kang gedhe tanpa duka ramang yo abimanyu lumebur sak tengahing bebarisan banjur bisa ambegah bebarisaning Cakra Biyuga lan bisa ngentasake Poneyang senadyan kanthi ngorbanake jiwa lan ragane parikesit
yen kang tak pangku jeneng sira. Nanging rumangsaku kaya diwangi kang prapta saka swarga loka. Mula saka pinggir bakal tak tetepi janjiku. Besok yang mesti titi kalawangsa jeneng sira bakal anglintir kawibawane Poneyan Narendra ing praja Ngastina. Kalangan patine Prabu Dursasana Prabisa dikibatake saka Pandulu yen dirasa saya nunjem bakal remuk mikir aku urung lega yen durung bisa males patine wong atua. Kakang Dursa Subala Rabeda apa kang tak rasa Rina Pantara wengi anggonku kepengin ngajak patining para Pandhawa. Saiki kudune aku lan kowe kabeh kang nungguhi kamukten ana ing Hastinapura, nanging kae sawangen para Pandhawa lan sak anak turune malah padha jegang sila tumpang muktimbal denda. Beda kalawan aku lan kowe kabeh mung padha urip lambrangan tanparan kaya mangkene. Panggonta kang ngamungkan akara ing pengangen-angen ngono kuwi mungkal yen kok bisa kelakon. Karemu apa, Pervel? Nun sewu. Tiyang ingkang gadahi pikajengan tawi gadahi sedya menika tartamtu kedah dipun sarengi pambudidaya tawi tumindak lakeh kados mekaten. Banjur kepiye? Pandhawa sak tetak turune boten badhe sirna. Menawi boten wonten ingkang ngirnakaken. Pervel. Karepmu aku lan kadangku kudu mateni Pandhawa ngono apa piye? Lagi Edan apa piye kowe iki? Kebasan kutuk marani sunduk. Ora karepe mung ngarep males hukum. Nanging bisa kelawan modar, ngerti ora kowe? Kene wong cilik getih wedi pati. Sumbare ngarwara lan remake kahanan. Ora. Padha nungkula kalawan para Pandhawa dilateng sikile. Tak kira ora suwe meneh. Kowe kabeh bakal antuk kamulyan kang ancik-ancik bangkene wong tuwa. Answelo. Iki sing nyas marang aku sakatan. Aku lan sakatan ora sulap. Jeneng kamukten. Betul mangerteni. Sapa Dursa Subala? Putrane Pangeran Pati Ngastina. Tukaki langsung. Nanging kasunyatane pindha wisma kang kabotan empyak kurang cagak kari nunggu rubuh. Aja drabak waton Paman keting itu. Dursa Subala lan Antisura pancen duwe tekad kang becik lan utuh. Kepengen males hukum atine para pepunden kula. Nanging ucape Dayang Swela Asisip
yen to kabeh iki kudu kasempatan. Paman Kertiwindu sampun mangertosi sepinten kegiatanipun kula sakadang menawi mungsuh para Pandhawa. Kenging den umpamaaken timun mungsuh duren. Pancen aji godhong jati ageng urip. Lho, Paman Kertiwindu. Niku kasunyatan kok. Ana wonten magi, Mas. Pupesen apa sing dadi kekarepanmu yen to amung pasrah. Kalah okol nganggo akale. Kados pundi? Karepen kados pundi lak ya ngono to. Yen to kowe kabeh gelem budidaya mesti ana marga. Wes, Apa wis padha krungu kabar? Yen to wektu dina iki bakal ana Nalendra anyar ning Praja Ngastina. sampun. Tok keprungu padha. Ujaring mbok wakul sinambi wara mriku boten bangu malih parikesit putu Janaka bakal nglintir kawibawane Prabu Puntadewa. Bener, kowe bener. Mula perkara iki bisa kanggo dalan. Anggonmu kepengin males adine para pepundhen kula. Caranipun kados pundi Paman Kertiwindu? Jumenenge parikesit kudu diurungake. Kudu diurungake. Manderogong utawa wit gedhe kae bisa ngadeg jejeg merga ana oyot-oyot kang bakoh. Yen to oyot-oyot kae mau diprateli siji mbaka siji tertamtu bakal rubuh. Panderogeng menika bebasan para Pandhawa, oyot-oyot menika pindhane tedhak turuning Pandhawa. Lantip, lantip kowe dalang sila, kowe lantip. Lagi bekatut ta? Yo, pancen. Nggih. Ateke para Pandhawa kae disengguyung marang kawula kang rukun. Mula bakal ndak pecah belah, bakal ndak adu domba para turuning Pandhawa. Kowe ngerti? Yen to parikesit mono anake Abiman. Ing kamangka miturut paukumaning nagara sing pantes dadi ratu mono maksih garis turune ratu kang jumeneng wektu dina iki. Ing kamangka putrane Prabu Puntadewa Pancawala wis mati. Nanging matine mono ninggal putra ora liya yaiku Kanca Kusuma. Kang wektu dina iki dadi adipati nang Pancawala. Mula tak kandhani. Pun perkara iki bisa kanggo srana anggonku ngobok-obok banyu bening. Paman Kertiwindu. Nggih. Icipi cara bapak. Bener. Jumenenge parikesit kudu diurungake. Aku gak bakal gawe geger Praja Ngastina. Anu ringke, Paman. Ngono kabeh. Nggih. Saiki andum gawe. Mbok piye carane kowe kabeh
kudu bisa gawe geger praja Ngastina. Perkara Panca Kusuma aku dhewe sing bakal rampung. kalian kamu kan bener kalian jangan
Janjanipun jenengan menika ingkang pantes dados Nalendra. Nanging Geneo jenandika malah lila legawa maringaken dhateng ingkang boten darbe hak. Malah jenandika namung mapan dados adipati wonten Pancala. Jenandika menika sinten? Tiba boten wonten ing sangkan Geneo paduka menika saged paring panandika ingkang kados mekaten. Nggih, dipun tepangaken. Kula pun ngerti rindu putra Swargi Patih Sungguni saking rasa jenar. Raden, kula badhe tanget Ratu ing mangkenipun ingkang dados Nalendra inggih menika parikesit. Menika sinten? Jagat wis kaberbekan yen to Yayi Parikesit Muna putrane Paman Abimanyu ya wayahe panengahing Pandhawa yang Arjuna. Raden, menawi to miturut pranataning praja ingkang pantes dados Nalendra menika jenandika awit jenandika menika maksih garis turunipun ratu ingkang jumeneng menika dinten menika. Sanes parikesit nika sinten? Jeneng Sirama Mbak Jarwani terpiwin. Nggih, kabeh wis dadi golong gilingi para pepundhening Pandhawa. Jeneng sira aja ngecomang hanya lemong hanggung andalem. Cobi dipun penggalih atur kula. Parikesit menika putra Abimanyu. Putaripun Raden Janaka. Lan garwanipun Sembadra. Menika adinipun Kresna kaliyan Baladewa. Ing mangkenipun dados pangganing Praja Ngastina. Lan malih garising saking ibu Dewi Utari menika putranipun Mangsapati. Janaka Kresna Baladewa Matswapati menika anggadhahi kapentingan terselubung. kapentingan terselubung dhateng Astina. Lan kegiatan ageng menika ing mangkenipun nyengkuyung adheke Parikesit dados Nalendra wonten Praja Ngastina lan nguwasani Praja Ngastina. Saklumahing jagat boten wonten ingkang nimbangi lijikipun Kresna kaliyan Janaka. Ngantos tega mentala merjaya Rama ndika piyambak Raden Pancawala. Nang ramaku Pancawala sedane namung diperjaya lawan Aswatama. Raden, kasektene Aswatama menika sepinten ngantos saged lumebu wonten Praja Ngastina ingkang dipun jagi mangewu-ewu para prajurit. Kula badhe dongeng, Raden. Ingkang mbeta Raden Aswatama wonten Praja Ngastina menika boten sanes inggih Prabu Kresna. Sapubaring Baratayuda
Raden Aswatama kepingin ngayom dhateng Praja Ngastina lan wijipun Kresna nampi sawanipun Raden Aswatama nanging wonten syarat-syarananipun. Raden Aswatama kedah merjaya klilipipun parigesit boten sanes Rama ndika piyambak. Nanging kangge nutupi tumindakipun Kresna ngaweh Janaka. Janaka kadhawan namakaken Pasupati wonten Aswatama. Aswatama pejah, Raden. Aswatama pejah. Aswatama pejah. Nanging Raden, janjanipun ingkang merjaya Rama ndika piyambak mboten sanes Kresna kaliyan Janaka. Ayo, sumikiro. Yang nyanti ora gelem sumikir. Tadah alonso.
pasar tuku roti. Semar anake bupati. Perkenalan. Oh, perkenalan. Yo iya. Sego goreng lalat tomat. Gareng anake Pak Camat. Gareng. Aku ya Ya Iya, iya. Sak grup kok, sak grup ya iya. Tuku gethuk warung pinggir sawah. Wes. Petruk anake Pak Lurah. Kurang. Tak aku Lah karo melu ora? Melu ya karep ora Sak karepmu. grup ora. tuku lontong duduhe terik. Aku Bagong anake Ire. Lah kok Oh, guyu. Kok pengen guyu piye? Seneng. Apa mau? tangan lontong duduhe terik. Aku Bagong anake Kire. seneng malah seneng. Wah, seneng iki piye? Seneng ya? bapakku kiri kok. Le, aku anakku ya aku kire berarti. Lah kowe mongso ora. Ya ngadan yo. Aja ngono kowe malah guyu bapak baleni. Kok kira Golek sing apik. Tuku lontong duduhe terik. Aku Bagong anake Pak Sarik. maksudmu iki anake Carik. Iya, Bupati, Camat, Lurah, Carik. Karena saya keturunan bupati, maka istri saya pegawai bank. Pegawai bank. Ya, pegawai bank. Ya, karena saya anak camat, istri saya perawat. Iya ta? Iya. At. Berhubung saya hanya anak lurah. Istri saya cukup penyanyi. Anggur campur sari, Bro. Oh, nganggo. Penyanyi sak perangkate. 500. Apa lagi? 500. Benene sing cemburu. Oh, 500. Iya, Karena saya anak Pak Carik, Ya. istri saya guru PAUD. Oh iya, Paut. Paut. Pas. Mas. Berhubung saya anak bupati, maka sarapan saya hamburger. Krabby Patty. Apa? Ampun SpongeBob ya, Krabby Patty. Tapi kasih pom-pom. Ya, berhubung saya anaknya camat, makanan saya hamburger, spaghetti, Sak level. level. Podo. Oh iya. Berhubung saya hanya anak lurah, istri saya penyanyi, makanan saya cukup stick. Steak, cutek nih, cutek. Stick. Sing diadai panas-panas ya. Oh, siris kan. Istri saya guru PAUD, makanan saya sego pecel, nasi pecel. Dijumbuhke ya. Dijumbo ya. Pas. Karena saya anak bupati, maka Isih. mobil saya cukup Alphard. Apa iki sing ora mlebu ki lho? Kuwi Alphard. Alphard, mobil Alphard. Sing lawange iso buka tutup dhewe. Ya, berhubung saya anak camat, mobil saya Jazz. Cek duk duk ngono kae. Dudu kae drum sing Jazz kan. JAZZ. Jazz. Berhubung saya itu hanya anak lurah. Ora patut. Duwe mobil ora patut. Ora patut. Kok ndak diarani mobil tangan. Cukup kendaraan. Waduh. Nmax. Nmax. Wah, Max. Gagah. Istri saya guru PAUD, kendaraan
ojek online. Ojek online. Becene ya wong sederhana. Iya, promosi lho. Isih, Pak. Sijikan. Isih. Aja dawa-dawa. Wektune pira ta iki? Ora ya. 2 dina setengah. Iya. Iki mau dienggo perkenalan. Makane. Dienggo intermezzo sawetara. Ning sing baku kuwi dudu kuwi. Lah, apa, Pak? Iki apa to? Ndi? Iki lho, acara ini. Acara terselenggaranya virtual wayang orang Sudari. Kuwi rak dalam rangka awake dhewe ya kudu matur nuwun ucapan terima kasih Iya. pada Taman Mini Indonesia Indah. Sing wis kepareng nimbali awake dhewe. Karo awake dhewe nganake pertunjukan. Iki kegiatan dari Taman Mini Indonesia. TMI. TMI. Yes. Jakarta. Jakarta. Batavia. Batavia. Jadi, kuwi tok. Wis ya. Intine kuwi. Oh, ngono. Dadi ya pancene pada kesempatan ini awake dhewe harus berbahagia. Ngopo kuwi? Berbahagia ya, aku bahagia. Tegese iki berbahagia itu seorang guyung. Lho, mergo ngopo? Di saat pandemi kuwi awake dhewe wingi kae iki cara-carane dikon turu sik. Aku malah dolan terus sih, Pak. Ora tau turu bengi aku. Lah ning ndi? Dolan. Mune 500 ki mau. Tegese turu kuwi sasmitane. Awake dhewe kon leren kon turu. Kesenian kan selama pandemi iki dikon turu. Iya. Ning iki wis wayahe digugah, dioprak-oprak meneh. Ayo tangi. Najan tangi ki yo nganggo nglumpukke nyawa sik. Yo nganggo ngopo sik. Ning batune kesenian iki wis mulai urip meneh. Mulai dhewe kudu bersyukur. Dan matur nuwun, nyatane TMI kuwi Taman Mini Indonesia Indah kuwi tetep njaga keadilunan seni tradisi. Iya. Iya toh. Iki awake dhewe dikon pentas lono, kenapa kok tidak band? Kenapa kok tidak roncon? Kenapa kok tidak? Ning malah wayang uwah. Mergo kuwi mujudake menawa TMII kuwi salah sawijining iki apa TMII itu bisa? Perkumpulan apa? Ora tegese lembaga. Tegese lembaga yang selalu menjunjung tinggi kesenian tradisional. Najan to ngono, awake dhewe kuwi ya wis sing nganake pentas ki ya wis prokes kabeh wis vaksin nganti rampung. Nanti awake dhewe duwe aplikasi Peduli Lindungi. Nggo nuduhke. Ning sawetara iki cukup anggone awake dhewe jagongan. Iya. Bakune apa, Pak? Bakune nggon cerita iku. Ngene. Menawa kabeh kuwi kudu dilakoni. Aku ngerti yen kabeh lakon sing sinandang dening Ndara Pari. Kowe do ngomong. Lah wong Bapak aku ya tak kok jalan cerita. Kaya wong nonton wong main wae aku dhewe. Aku iki tak Move on. Awake dhewe kuwi duwe jijipan satu. Nyatane wae Ndara Parikesit kuwi murca. Tanpa pepoyan. Ndara Janaka lak bingung golek. Oh iya ya Pak, ya utune lho. Utuh kamu kok kan ora suwe meneh kuwi lak Ndara Parikesit kuwi bakal dikepyakake. Oh iya nalika mbiyen Sumpah jare Sinun Prabu Puntadewa. Iya. Cek kelingan to. Sik ngade ning kono pas. Iya. Ning rada minggir dirakit. ora ketok. Mula kuwi iki ngono wektu-wektu sing ora iso dienggo sepil. Mula Ndara Janaka goleki Ndara Parikesit. Awake dhewe yen duwe jejebahan melu ngewang-wangi. Melu ndedonga. Muga-muga enggak ketemu. Mula kan sapa kuwi? Sasmitane iki kok Ndara Janaka bakal ngetutke
nutukake laku ayo ditututi. Ya Pak ya. Ayo. Enggak langkang den laku. Parikese. Kidul para pepunden ini mendro tanpa pepokan Royono wiganti tanpa kepriye
lepat yang samudra pangaksami eyang jano kula rumaos simaksih cubus cupeting nala tuning budi cingkraning samukar ananging ing kalenggahan menika badan kula pinaringan pakul mata arupi kapitan dosa pinangka suwipun para tamu saha anepeng panguwasa ing negara asli panjenengan lajeng menapa ingkang saged kula tindakaken ing samangkenipun panjenengan Parikesik lamun aku nyawang jeneng sira kang ana mung gegawangan ning Abiman Satriya Tama kang dunukake pati uripé tumrap kajayaning bangsa lan sira dikedhama atmaja ngungkuli Umas awat jejibahan ingkang sinangkulaken dhateng parikesik kajurung ana ing batos kula namung saged pasta sumarah padene Gusti kang akadohan patembayaning mami kula boten badhe wangsul menawi to dereng pikantuk gegebengan minangka cagak tuwak ing adat kuno minangka nalin Kanjeng Rama yer parikesik samubarang sedulurku sayektine amung gumantung ing niat kang linambaran ati suci budi kang bening kang sarta pikiran resik saka samubarang pamrih seranane kudu temen lan tumemen teteken kanthi tekun ing mengkone bakal katekan lamun sira durung ngerti kudu gelem takon lamun durung weruh kudu nyuwun pitutur awit manungsa ing alam donya iku pintere saka sinau ngertine saka takon lan weruhe awit saka pitutur tundane kasembadaning sedya amarga dilakoni lumampah ing wajibangmu kapapat apa sewu pajaring manahku dupianampi sabda patikopan mugi wonten rumentahe kanthi kula nyuwun pitedah amrih ingkang wayah saged sembodo anyangkul jejibahan menika Waktu para den saweka siyaga amangun karti hartane kang tias utama linambaran maksudnya kang kaesti aku kuku matami
Budha Wiratama Lung. Ayo tak kanthi nyawiji lan para pepundhen. Monggo suwun.
Sang Astina ngono wis keblinger kiblate. Bener. Wajib dadi satriya kuwi kudu jejegake pranatan kang bener ana ing negara nanging malah kosok baleni. Ngerti ana kang nerak angger-angger malah padha micekilan budheg. Cukup. Yen ngomong aja aton. Kowe kuwi sapa? Sing menang. Jumeneng ratu ana ing Praja Ngastina kuwi turune Prabu Puntadewa. Lah ya ngono. Nanging kasunyatane apa? Sawangan. Bare kesit tutu apa-apa paripasan bayi wingi sore durung ilang kupuk lempuyange nanging bakal dijumenengake nglintir kawibawane Ngastina janjane kowe iki duwe pranatan apa ora? Bener apa kang mbok ucapake Nayaka Praja? Nanging jer kasunyatane jumenenge parikesit ngono wis dadi katetepaning pepundhen lan nayakaning Praja Ngastina. Pepundhen. Negara kuwi bisane ngadeg merga ana pranatan kang gumathok. Nanging rungokno yen to pranatan kuwi mau diorak-arik amung buru kapentingane dhewe banjur bakal dadi apa negara Ngastina? Bakal dadi apa? Mungsu ora ngerti tatanan. Delangap anggon ngucap gembelo mustakamu. Yen nyoto swoto kene tak tiadaki. Nantang kau Ngastina, sawangan iki. Satria-satria Ngastina kang ora mangerteni tatanan praja. Iki satria-satriamu, endaramu iki. Sing gua bener ning nyatane keblinger.
papo keparat si murah wanita ding mereka mami
kanca kusuk. Amin topon pasrah. Lamun tangkas luwing penggalih patuko. Sun pasrah nyawa kakang Mas kanca kusuk. Yayi Parikesit pun kakang minta aksama klawan jeneng sira lan wektu dina iki uga pun kakang uga lila legawa yen to jeneng sira nglungguhi ana ing dampar Ngastinapura. Sri Bathara Kresna. Wonten timbalan ingkang agapuk, Yai Prabu. Sampun didewancinipun wayah paduka pun Parikesit dipun kepyakaken minangka Narendra wonten ing Praja Ngastina Kaka Prabu. Inggih Yai. Kula boten badhe selak suminggah perkawis menika ya. Menawi tonolat kelampahan ingkang kawuli Yai Arjuna ingkang sampun sembodo nggayuh wahyu pepakem Makutarama Abimanyu ingkang saged nggaduh wahyu cakraningrat. Wahyu kekalih menika Yai gegambaran wahyu Kanalendra pramila menawi to Parikesit jumeneng nata menika sampun saktrepipun Yai. Kresna kakangku Purkudara iya banjur ing samangku sapa kang bakal ngrangkani lan dadi paran-paraning Astina. Ora ana kang bisa dadi parampara ana ing Praja Ngastina amung kajaba Kaka Prabu Mandura ya. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ya. Kaka Prabu Pun kakang kuwi wis tuwa ompong pelot jambul wane. Aja goleke gawean aku to ya. Bareng piye kowe iki? Buk menawi paduka menika boten supeduk nalika Parikesit menika tasih jejabang. Prabu paduka menika nate ujar menapa Kaka Prabu? Aku nate ujar yen to bakal dadi pamonge nganti tumekaning patiku. Ya wis. Saku nggih. Ayo wis saku. Yai Prabu Timbalan ingkang adhawuh Kaka Prabu minangka pepatih. Yen Dwara nuwun inggih kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Jeneng sira Sun Sampiri Jejagahan minangka patih jero. Namung ngestuaken pangandika paduka, Eyang. Dwara aja nganti nglewatke ing gawe. Nuwun inggih ngestuaken dawuh. Anurwendra Wonten timbalan, Eyang. jeneng sira Sun Sampiri Jejipan minangka patih jaba nggih.
mangestaken dawuh paduka ya. Salajengipun Nyai Prabu, sasampunipun parikesit ing samangke sampun jumeneng nata pramila kersa paduka amaringaken pusaka Pandhawa dhateng parikesit ya. Kula inggih kula setahaken dawuh paduka Koko Prabu. Menawi to sampun samekta ing dadi sawega inggih pramila monggo paduka ingkang amini sudha parikesit. Nuwun inggih mangestaken dawuh. Kula parikesit Kula wonten timbalane kas samektakno jiwa lan ragamu kula. Wayah ingsun nggih parikesi pancen jeneng sira satriya kang pinit marang Jawata ing samengko bakal ngratoni Praja Ngastina. Nanging pangertiya ora enteng kang sira sangka dadi pamomonge wong sak praja. Mula kabeh ing samengko dadi sabda Cakna anggon dadi narendra ing Praja Ngastina. Kang sepisan Swadana Maharjen Tursita, kang kapindho Bahmi Bahna Ambeng Julit, kang kaping telu Prokti Setya Garparukmi, dene kang kaping papat Sri Padayasih Krana, kang kaping lima Gaung Ganahasta, kang kaping enem Stiranggana Cipta, dene kang kaping sapta ya kaping pungkasan Semara Bumi Adi Manggala. Kan dinyebut asma Gusti kang akarya loka lan sineksen jagat saisi. Jeneng sira parikesit sun tetepake minangka nalendra ing Praja Ngastina kanthi jejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna.
Bakal akeh guru kudu kang ngridu ana ing bangsa iki. Lamun kabeh kudu bisa sinengkuyung kanthi manunggaling kawula lan Gusti. Sayektine tan ana kang bisa mbepidung lakuning praja.